Menungsa kaya dakurmu kuwi ora mantuk urip. Mung merga saka polahmu, kumindakmu njalari aku didukani Sinung Prabu Boko. Ijrapa? Inggih. Kowe kelingan ora? Dina iki kowe ketiban ora duwe kewajiban apa? Inggih, Nyi Lurah kula ngertos. Dinten menika kula kedah ngaturaken caharan kunjuk Prabu Boko. Wujud berasak berubah lawuh menungsa setunggal. Sebab apa nganti randhat? Inggih kula mboten gadah napa-napa. Kula sampun mboten gadah napa-napa kangge tumbas beras kaliyan menungsa. Mila kula nyuwun pangapunten Mas. Kowe iki jane arep njaluk mati apa kita jane? Yen nganti dina sesuk-esuk kowe durung masuk Dharma Sinung Prabu Boko, aja takon dosa. Kowe sak keluarga bakal tugel dulumu. Oh inggih, monggo. Kula pasrah sak keluarga. Dinten menika kula pasrah. Boten dadak minggu benjang. Menawi paduka badhe mejahi kula. Saestu monggo kula ulungaken. Monggo kepareng magas jangga kula. Kula sampun boten gadah harta menapa-napa. Upama kowe dadi darane Sinung Prabu Boko wis ketuweken. Ora ngurungat dagingmu setuwa balung wis ora enak dipangan. Mula tinimbang kok kang rembug, kowe becik anakmu wae loro kae dadi dari sinuwun. Kepara barak tugel gulumu ngejro apa? No. Aku. Sopan. Ana sing mbelani. Madyae kanca kroyan saiki. Indriya kokoro marupa awana bana marga oi pawangan wani kawe geger ora kowe sapa Alik sira iku sapa Madyabala sapa eka sapa Terkasate Gustiku Prabu Boko. Ana Yudha Puspita. Kala Yudha Puspita. Ya, kowe sapa? Anadi kang dadi kekasihku. Aja wani gendak sikara lawan Demangi Jroko. Sapa wani gendak sikara Demangi Jroko. Anadi sing dadi mungsuhe. Oh, ya. Mantun war milani Demangi Jroko. Aja takon dosa ora rimah-rimah balungmu. Yen arep yoba pamati mara maju. Leno payu tatep kemu bajur kowe kok.
Hey, ayo, oke, solo. Amanti, balik takon kumandang kalebo. Amangi sapa? Aja wis ora iki. Amanti ayo ngono. Apane? Ora sanak ora ada mati melu kelangan. Parat. Hei. Ya, iki. Ayo. Hei. Ya. Go. Wah. Yo,
Ya. Fogo. Oi. Ah. Oi. Ya. Vai. Fogo. Oi.